Nggih. Kabeh kebudayaan bener. Ning pinten dina maksud? Ya apa? Pun pinten dina orang patung niki? 2 bulan. Wi wi wi. Tanggal 9 terus mekno iki. Ini gak rapi tidak wangi jen ini temenan. Ini gak mau ngelongit gak bisa ini. Lu kan parah nih ngopi sore ini kan? Ada wangi. Ayo. Wani sampean munggah. Eh Mas Adi. Wani ning nggih patung cilik-cilik tok gak wani munggah. Wani menek. Geda-geda kota kabar-kabar ini kok adet di acara-acara. Nggih, Res. Saya beneran mantu, Bro. Beneran mantu, Bro. Mulai begini. Mulai begini. Penis deh, kakak bejijong. Tanggal sangat terus meno lagi. Patung apa sebutan ini? Kok disensor wajahnya? Oh, udan nih kok ya, cek kak udanan ya. Oh, Sriwijaya. Raden Wijaya. Kawate gak usah dicukuk. Iku jar mulai. Apa? Mas Putut. Oh iya. Oi. Seniman asli Mojokerto jenenge Putut. Tapi asli wong Mojokerto dulur. Isu nek wong wong Bali ku isu, iku ono bagian daripada isu. Asli wong Mojokerto jare wong Bali. Nek gara-gara jenenge tok. Patung iki mirip kok seneng patung Gajah Mada seneng Semaburi. Semaburi, beliau sing gawe seneng Semaburi. Iki patung Prabu Sriwijaya. Juragane mek meneng tok ngene rek. Panine nggih patung cilik-cilik tok sampean Kang kene lho nyoba menek. Dino mari. Berapa kali proses wajah ini? Setunggal ya? Bisa. Wah, enak.
Karo-karo ya anak. Ayam muru empat. Ayam muru 4 kali proses wajang. Bongkar pasang, bongkar pasang. Tapi ya kayak anak sing anu, sing ngongkon. Wis mari ngono isuk. Kada budal kok pipine tenanan. Ono. Eh tenanan. Bener rumah saku bener kalau wong wong sing delok bener ne ana meneh matane bener miring ya. Loh, sing ngecor ora niki. Jaru direcono. Niru sing wis ora. Nggih. Nanang muni sebab iki. Priati. Pedagang-pedagang wis mudun. Hahaha. Wis gak cemuit. Diwakili patung itu. Ini malah moto terus upload. Ini gak salah sempat di upload nang grup ini. Iya, sempat.